Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malikun Imam Malik Billazi ing dalem wong yastari kang tuku sapa allazi at'ama ing panganan fayaktalu nulinaker sapa allazi hu ing to'am sumayati nuli tekohi ing allazi sapa man wong yastari kang tuku sapa allazi sopo alladzi hu ing to'am minhu saking man wa yukhbiru nuli aweh werto sopo man ba'e alladzi ing wong yakti kang teko sopo man hu ing alladzi hi ing alladzi anahu kelawan teman setuhune man iku kot ikdala teman-teman wasnaker sopo man hu ing to'am linafsihi krono awak diwiniman buas taufalan luhuni sopoman hu ing to'am fayuritu mongko ngarpaki sopal muta uang kang tuku ayu sotiko ing yento beneraki sopo muta hu ing man muta nikwalazi layak hudalan yento ngalap sopo muta hu ing to'am bi kailihi kelawan takerane to'am kelawan takerane to'am kita pernah jajal sekilo tenan orang kala malikun filazi innama ing innama innama teman setuhune perkoro bi agang tentul oboma ala hadihi sifat yang ngatasi kila sifat binaktin kelawan kontan iku fala ba'sa mongko ora ora bahaya iku maujud bihi kelawan mabia wa mautai perkara bi akang dendel apa ala hadhihi sifat ing ngatasi ikhlas sifat ila ajalin maring mongso sumaya iku fa innahu mongko teman setuhune be be iku makruhun den makruhake hatta yaktala sehingga naker hu ing ma mabia sapa al mustari wong kang tuku al akhoru kang wene li nafsihi krono awak diwini mustaril akhar wa inama kurialan aing bestine den makruhake apa allazi be apa allazi be ila ajalin kang tumeka mongso sumaya liyana hukrono teman setuhune allazi iku zari ato dadi lantaran ila riba maring riba watakhawufun lan watirake lan watirake ayyudaro ing yanto den upengake apa zalika mengkono-mengkono allazi ala hadal wajhi ing atase ikilah dalan biwiri kailin kelawan tanpa takran wala wasdin lan timbangan baikkan namung kelamun ono apa allazi iku ila ajalin bek mas dibek faikkan namung kelamun ono apa allazi iku ila ajalin tumekau mongso sumoyo ya fahuwa mongkau ta'wi allazi iku makruhun dan makruhaki wala ikhtilafalan orana persulayan iku maujud fihi ing dalam makruhun indana ing dalam mungguh kita ahlul madinah
dawu sapa malikun Imam Malik layam bagi ora sayojo apa ayustaro yento tentuku apa dainun utang ala rajulin ing atase wong lanang ghaibin kang ghaib kang ora ono wala hadirin lan kang hadir ila bi ikrorin angin kelawan ngakoni ngakoni minalazi saking wong alaihi kang iku ing atase alazi ataynu utawi utang wala ala mayyitin lan ora ing atase mayit wa in alima senajan to ngawerui sopoman utawa mustari alazi ing alazi ing bondo taro kakang tinggal sopo almayyitu mayit wadali kau te mengkono-mengkono layam bali iku ana istiro azalika teman setuhune tuku mengkono-mengkono teinun iku wororon wujuk wayudro oraten warui opo ayatimu onoto sampurno opoten amla yatimu utawa ora sampurno opoten kala dewu sopo Imam Malik kala dewu sopo Imam Malik wa tafsiru mautai pertelane perkoro kuriha kang ten makrohake opo ma'min lalika saking mengkono-mengkono ayus taro teinun ala rojulin go'ibin wala hadirin ilah iku anahu teman setuhuni man iku ida istaro ing dalam nalikane tuku sopoman dainan ing utang ala go'ibin ing atase wong kang go'ib au mayyitin utawa mayyit anahu mongko teman setuhuni kelakuan ikula yudro oraten warui opo ma perkoro yal haku kang tetemu opo ma al mayyita ing mayyit minatini nyatane utang ala zilam yuklam kang oraten warui opo bihiden fainlahi ko mongkolamu tetemu al mayyita ing mayyit opo teinun utang gahaba mongko ilang opo asama nurku alazi akto kang aweh sopo albukta uong kang tuku batilan halikang batal kola dewu sopo malikun Imam Malik wafi dari kalan iku ing dalam mengkono-mengkono ayustaro teinun ala rojulin wa ibin ilah aidan halimalih aibun utawi eba khurukang waneh rupane anahu teman setuhune man iku istaro tuku sopoman syai'an ing suwici-wici laisa kang ora ono po syai'an iku bimat munin kang den jamin lahu kediman wa ilam yatima lan lamun ora sampurno obobet zahaba mongko ilang opo samanuhu regane den batilan halikang batal batil ni usia sia fahada mongko utawi istar syai'an laisa bimat munin lahu ilah iku gororun bujuk layas luhu tegesi ora patut opo hada kala dewu sopo malikun Imam Malik wai nama puri kolan aing mesti neden tidak aki opo baina alaya bi'a antarane yento ora adil sopo arrojul wong lana ilama angin ing perkoro indah hukang tetep ing dalam sandingi rojul wa ayu salifalan yento akot utang
sapa arojul wong lanang fisyai'in ing dalam suici-wici laisa kang ora ono iku indahu ing dalam sandinge rojul opo asluhu pokoke syai'in ana sohibal inati dawan setuhune wong kang anduweni kahanan iku inama yahmilu angin pastine nggawa sapa sohibal inah zahabahu ing emase sohibal inah alati yuridu kang ngarepake sapa sohib ayat ta'a ing yento tuku sapa sohib biha kelawan zahab ayakulu mongko ucap sapa sohibal inah hadihi utawi ikilah hadihi utawi ikilah inah iku asyaratu tenani ro 10 piro dinan fama mongko utawi apa iku turidu ngarepake sapa sira an astaria ing yen ta tuku sapa ingsun laka maring sira biha kelawan asaratu dananiro bakandhu mongko kaya-kaya temen setuhune sohibal inah iku ya biu adol sapa sohibal inah asaratu dananiro ing 10 pira-pira dinar nakdan kelawan kontan bihom sata asaro kelawan limolas apare dinaron dinari ila ajalin tumengko mongso sumoyo falihada mongko krono ikilah faka anahu yabiu asaro tatana niro ilah kurihatin mekrohake opo haza ikilah siro utin wa inna matilka lan aing bestine mengkono mengkono be iku adukhlatu wa tinsatu iku adukhlatu manjingake niat riba wadil satu lan bawur maring hukum lan bawur maring hukum babu mau tawiki kuba mertelake perkoro ja akang teko poma fisir kati ing dalam akot sekutonan wataulyati lan patungan wal ikolati lan akot murungati kala dawu sapa malikun Imam Malik firajuli ing dalam wong lanang ya biuka adol sapa rajul al-gazza ikai al-musonnafa kang den kumpulaki wayastasdi lan jabaaki sapa rajul siapan ing piro-piro dodot biruku miha kelawan piro-piro corak kelawan piro-piro corak siap kola malikun fi rojul inahu teman sturi rojul iku inistaro tolamun nyaratake sopo rojul ayah taro ing yento milih sopo rojul minjalika saking mengkono-mengkono siapan arokma ing corak yufala baksa mongko ora ono bahaya iku maujud bihi kelawan yastasni siapan birukumiha wa ilam yastarit lan lamun ora nyaratake sopo rojul ayah taro ing yento milih sopo rojul minhu saking zalik hina istasna
hina istasna ing dalam mangsane jaba aki sopo rojul faini mongko temen setuhne ingsun iku aroh nekotake sopo ingsun hu ing rojul hidekotne sarikan ing wong kang nyekutoni fi adatil bazi ing dalam wilangane kae alladzi usturiya kang den tuku apa albazi minhu saking rojul wa zalika utai mengkono mengkono syarikan fi adatil bazi iku anna saubaini teman setuhuni dodot loro iku yakunu ono apa rokuhuma corai corai saubaini iku sawaan bodoh wa bainahuma hale iku ing dalem antarane saubaini tafawutun utawi beda fisamani ing dalem regane kala dawu sapa malikun Imam Malik al amru te perkara indana ing dalem munggu kita iku anahu temen setuhune kelakuan iku labak saurauna bahaya iku maujud disirki kelawan akot sekudonan wa tauliyati lan patungan wal ikolati lan akot murungaki minhu saking rojil mustari minhu saking rojil no mustari fito ami ing dalem panganan wa ghairi hilan liyane to'am qobato zalik amlam yakit ila kana zalika binakti qobato podo ugo nampani podo ugo nampani sopo mustari sopo mustari zalika ing mengkono mengkono to'am aulam yakbit utawa durung nampani sopo rojul ila kana ing dalem nalikane ana apa zalika mengkono mengkono be iku binakti kelawan kontan walam yakun lan ora ono iku fihi ing dalam zalik apa ribhon badi wala wadi atun lanyudurku wala takhirun lan ngakhirake lisama di maring rego faidah khulamong kolamun manjing zalika ing mengkono mengkono be apa ribhon badi awadi atun utawa nyudurku aw takhirun utawa ngakhirake bin wahidin saking wong siji min huma saking mustarilan ba'e saking mustarilan ba'e soro mongko dati opo zalik dati iku bay'an akot be yukhilukan ngalalaki hu ing bay'an opo ma perkoro yuhiluka ngalalake opo ma'al bay'a ing akot be wa yuharrimulan ngaromake hu ing bay'an opo ma'al perkoro yuharrimuka ngaromake opo ma'al bay'a ing akot be wa isalan uraona opo bay'an iku bisirkin akot sekudonan wala tauliyatin lan akot patungan wala ikolatin lan akot murungaki kala dewu sopo malikun Imam Malik man utawi sapane wong iku istaro tuku sopo man silatan ing bondo bazan rupane kain awroki ikon utawa kawulo Fabatta nuli netepake sopoman bihi kelawan istaro siro ini suma sa'ala nuli jaluk hu ikman sopura julun wang lana ayu syarika ing yento nyekuto agi
ing yenta nyekutake sapa manhu ing rajulun fafa'ala nuli agawi sapa man wanaka dalan ngontani sapa man lan rajul asamana ing rego sahib asil ati ing wong kang anduweni bondo jami'an halis kabiyane sabab sama adroka nuli menangi asil ata ing bondo apa syai'un siji-wiji yang tazi'u kang ngalap sapa sahib asil ah sapa sahib asil aha ing sil ah bin aitihi masa keng piro-piro banyak kele rojulan man bainal musyarroka mongko teman setuhune wong kang den sekuto aki wong kang den sekuto aki rojulun iku yakhudhu kena ngalap sapa rojulun apa musyarrok bainal lazi saking wong asroka kang nyekuto aki sopo alazihu ing musyarrok jupo asamana ing rego kewayat lukulan nyupre sopo alazihu asroka kang nyekuto aki dadi tuku nopo tuku barang semisal terus enek wong teko iya patungan aja tuh karaku semisal ngeten semisal akhirnya dituku bareng patungan nah tiba barang yang enten cacate semisal akhirnya kan dibalik nih barang ini dibalik ini nek gue ini baik itu nah wong sing lagi teko iku mau oleh jaluk duit neh nek gue ini koncori iku mau senes tenggini baik ngerti paham ya maksudnya ngerti ya khudu minal lazi asrokahu asaman jalu teng koncone niku wahu senes teng bae tapi wong sing awal sing man istarosil ah niku jalu mek bae waya teluk bulan nyubre sopo alazi wong asroka kang nyekuto ake sopo alazi bayi ahu eng akot bayi alazi eng wong alazi gamdam baya akang atul sopo alazi sana hu eng alazi awal asil ata eng bondo nyupre bisamani kelawan rego kulih yos kapiani sama paham ya terus eng jaluk gantinya mengkitan bae ini Indi ila ayastarito angin yento nyaratake sopo al musyariku wong kang nyekuto aki alalazi ingatase wong asro kakang nyekuto aki sopo musyarik bihadrotil bayi ing dalem nalikane akotbe ing dalem nalikane akotbe kecuali nancan ket awal perjanjiane niku iku lan apa pone kuwi njaluk dhewe dikmu nek wong kuwi semisal ngoten wa inda mubayatil bayi ilan ing dalem nalika akotbe e wong kang adul al awali kang kawitan wa qabla ayata fawata lan ing dalam sak durunge yento dadi beda apa zalika mengkono-mengkono mubaya adil bae ana utataka ing teman setuhune janji siro iku ala lazi ing atase wong ipak taka tuku sopo siro min husake alat wa inta fawatalan lamun bidu apa zalika mengkono-mengkono bubaya adil ba'e al awal wa fatalan wuspot apa zalik al ba'i'a ing wong kang adil al awala kang kawitan fasyartul akhiri mongko utawi syarat kang weneh iku batilun kang batal
walaihi lan iku ing atase syartul akhir al uhdatu utawi perjanjian. Kala dawuh sapa Malikun Imam Malik firajuli ing dalam wong lanang yakuluka ngucap sapa rajuli rajuli maring wong lanang gawane istari tuku wasiro hadihi sil'ata ing ikilah bondo baini ing dalam antarane ing sun wa baina kalan antarane siro wangkut lan ngontanono lan ngontanono siro ani saking ing sun wa ana utawi ing sun iku abi uatul sopo ing sun ha ing sil'ah laka maring siro. Kala Malikun inna zalika teman setuhne mengkono arrojul yakulule rojul ilah ikulah yasluhu ora patut opo zalik hina kala ing dalam mangsane ngucap sopo rojul awal ngucap ungkut andi ing ungkut andi wa ana ubayi uhalaka wa ana api uhalaka wa ina mazalikalan aing pestine utai mengkono-mengkono ungkut ani wa ana api uhalaka iku salafun akot utang akot utang yuslifuka akot utang kan akot utang soporojul awal Hu kelawan salafun iya hu ing rojul sana ala ayabia janji ngatas yento atul soporojul awal ha ing sil'ah lahu maring rojul sana walau anatil kasil atalan lamun to teman setuhune mengkono-mengkono bondo iku halakat rusak opo til kasil'ah aufatat utawa spot apa tilka sil'ah akhoda mongko ngalap sopo zalika rojulu mengkono-mengkono wong lana alazina kota kang ngontani sopo rojul asamana ing rego dicari kihi saking konco sekutoni saking konco sekutoni rojul maeng berkoro nakoda kangontani sopo rojul ikma anhu saking syariki bahada mongkau tawi ikilah lau anna tilka sil'ata halakat au fatat ilah iku mina salafi saking akot utang Allah dia curukang narik opo salaf manfaatan ing manfaat. Kala dewi sopo Malikun Imam Malik. Walau ana rojulanan namun to teman setuhune wong lanang iku ita atuku sopo rojul. Sil'atan ing bondo. Wajabat nuli tetep opo sil'ah lahu ketui rojul. Suma kala nuli ngucap lahu maring rojulan sopo rojulun wong lanang. Asrikni binis bihadi sil'at asrik nyekutok no siro ni eng sun binis bihadi sil'ati kelawan separone ikilah bondo wa anau tawi eng sun iku api u atul sopo eng sun ha eng sil'ah laka marin siro jami'an halis kabiani kana mongko ono bozalika mengkono-mengkono lau ana rojulan kana mongko ono obozalika mengkono-mengkono ana rojulan ibta asil atan ilah iku halalan halal wabak saat kesewra ono bahaya iku maujud bihi kelawan zalik wa tafsiru zalika utai pertelane mengkono-mengkono halalan iku ana haza teman setuhune ikilah wa ana api uha laka jami'an wa ana api uha laka jami'an iku bai'un akot bek jadi dun kang anyar ba'akang adul sopo
sapa? Rajul awal. Hu ing rajul sani biswasil ati ing separone bondo. Ala ayyabi ah. Janji ngatasi yen to adol sapa rajulan. Lahu maring rajul sani andiswa ing separo al akhara kangone. Babu mau tahu kiku pamertelake perkoro. Jaa kang teko pemafi iflasil waribi ing dalem. Ngarani melarat wong kang utang. Hadatsani sapa Yahya an Malikin an Ibni Syahabin an Abi Bakr ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Kanjeng Nabi ayyuma rajulin utawi endi-endine wong lanang ba'a kang adol sapa rajulin mataan ing bondo fa'aflasa nuli bangkrut sapa allazi wong ibta akang tuku sapa allazi hu ing mataan minhu saking rajulin wala biakbit lan durung nampani sapa allazi wong ba'akang atul sapa allazi hu ing mataan nampani min samani saking regane mataan syai'an ing suwiji-wiji fawajadan nuli nemu sapa rajulin hu ing mataan bi'aidihi kelawan kahanane mataan fahuwa mongko utawi rajulin iku ahaku luwih ngahaki bihi kelawan mataan wa'id matalan lamun mati sapa allazi wa ibta agang tuku sapa allazi hu ing mata fa sahibul mata'i mongko te wong kang duweni bondo iku fihi iku ing dalem mata uswatul ghurama'i utawi panutane piro-piro wong kang duwe utang panutane piro-piro wong kang duwe utang. Hadatsani lan nyeritani ing ingsun sapa Malikun an Yahya ibni Sa'idin an Nabi Bakr ibni Muhammad ibni Amr ibni Hasyim an Umar ibni Abdul Azizi an Nabi Bakr ibni Abdurrahman ibni Al-Haris ibni Hisyab an Nabi Hurairah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawu sapa Kanjeng Nabi ayyuma rajulin utawi dindine wong lanang aflasa kang bangkrut sapa rajul fadrokan nuli menangi sapa rajul wong lanang malahu ing bondone rajul sani biaidihi kelawan kahanane mal fahuwa mongko utawi rajul sani iku ahaku luwih ngahaki bihi kelawan mal bin ghairihi tinimbang liyani rajul sani. Kala dawu sapa Malikun Imam Malik bi rajulin ing dalem wong lanang ba'a kang adol sapa rajul bin rajulin saking wong lanang mataan ing bondo fa'aflasa nuli bangkrut sapa al-mubta'u wong kang tuku fainal bai'a mongko temen setuhune wong kang adol iku iza wajada ing dalem nalikane nemu sapa ba'ek sayan ing suwiji-wiji bin mata'ihi saking bondone ba'ek bi'ainihi kelawan kahanane mata'ihi akhoda mongko kena ngalap sopo ba'ek hu'ing mata waikan alan lamun ono sopo al-mustari wongkan tuku iku kota'a teman-teman wus'adul sopo mustari ba'du hu'ing setengah mata wafarrokolan misahaki sopo mustari hu'ing ba'du fasohibul mata'i mongko te wong kang duweni bondo iku ahak kuwe ngahaki bihi kelawan mata minnau kuroma'i tinimbang saking piro-piro wong kang utang layam na'u orang nyegahu ing ba'e opoma perkoro farroko kang bihi
misahake sapa al-mukta wong kang tuku minhu saking ma raneka ayah huda ing yento ngalap sapa bae ma ing perkara wajada kang nemu sapa bae biainihi kelawan kahanane ma. Sering ini fasohibul mata ahaku bihi nenegu teng bak dohun ahaku bihi kelawan bak dohun pak ini tado mongkolamun tompo sawuran mongkolamun tompo sawuran sopo bae bin samanil mukta isakik regone wong kang tuku sayan ing suwi-wici fa'ahabba nuli demen sapa bae ayaruda ing yento balekake sapa bae hu ing sayan wayak bidolan yento nampani sapa bae ma ing perkara wajah dagang nemu sopo baek min matahi saking pundune baek waya kunulan ono sopo baek fima ing dalam berkoro lam yajid kang ora nemu sopo baek iku uswa talguro mai panutani piro piro wongkang utang padalika mongko utai mengkono mengkono fa inik tado min sama anil mukta sayan fa ahabba ila ikulahu wenang ketuwe bae. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.